Limbo. Iki kepiye to limbo. Bareng simbok goleki nganti teko kadoan. Jebule malah keturan nang kene iki jarene arep melu lomba. Yen ngono simbok rasane khawatir jebule malah turun wae to mbok limbo. Tangi to mbok tangi. Aduh. Kanjeng Mbok kepiye to Mbok? Iki ngono jaremu iki mau kowe iki arep melu lomba ing acarane Agustusan memperingati Hari Kemerdekaan Negara Kesatuan Republik Indonesia. Lah iki ngono kepiye? Lah kok nganti yahine tang-tang kok isih keturun wae to Mbok? Ngeten lho Mbok ngeten sik Mbok aku iki ya sak temene ya wis kudune tapi nan aku ngene lho Mbok aku iki ya keselen latihan saben dina saben wektu saben menit saben detik wis tak pikirke suasanane wis tak pikir nganti banget matenge Mbok iya Limbo dalem Mbok dalem aku krungu kabar saka kanca-kancamu arek-arek wadon ngono kae jarimu iki kowe arep melu lomba salah sawijine peserta lomba ana ing acara kemeriahan Agustusan. Lah iki ngono simbok durung ngerti apa sing dadi kepinginmu lan apa sing dadi bakal sing meloni lomba iki bab lomba apa Mbok? Ngene Kanjeng Mbok pancen Limbo iki ya kepengin lomba tapi nan ngene Mbok ya pangestune wae supayane Limbo iki iso menang lombane. Lah ya apa sing dadi kepikiranmu kepengin lomba iki lomba bab apa? Lah Simbok wae iki ora ngerti apa sing dadi lombamu. Ngeten Mbok Limbo arep melu lomba balap lari Mbok Mbok Limbo lah Simbok krungu aturmu kok ya kurang kepenak kurang pas lomba ya lomba tapi nan ya kudu ngerti kondisimu maksudnya kepripun Mbok Mbok Limbo yen awakmu kepengen lomba memeriahkan kemerdekaan Negara Kesatuan Republik Indonesia itu ya apik tapi ngono masalah ngene Mbok umume wong lomba lari iki sing awake langsing cilik-cilik lan banter mayune lan nek awakmu iki wis lemu ngene iki apa ya nututi kancamu nalikane kancamu padha lari Mbok ngeten Mbok aku iki kan wis saben dina saben wektu wis latihan Mbok ya mugi-mugi wae ya iso dadi juara Mbok iya ikhtiar iku ya perlu to Mbok tapi ngukur kekuatane awake dhewe nek dadi pemenang lomba lari iki musuhe sapa lah nek musuhe bocah kae arek-arek kae iki awake padha trengginas bergas cilik-cilik ya tentu gue secara logika ya gue itu kalah Mbok iki nganu secara logika mungkin Mbok ngeten lho Mbok kalah mbok menang tetep melu kula Mbok iki ngono mboten masalah menangan kalah tapi nan iki ngene Mbok kangge memeriahno ing acara kemerdekaan hari kemerdekaan wulan-wulan sing penuh makna ya mugi wae meriah ngono Mbok iya apa ora lomba liyane to Mbok sak temene ngono ya aku arep lomba liyane Mbok tapi nangan aku wis keselen tapi nan aku ya wis kesel Mbok iya ora apa-apa Simbok ngono ya ora ngarepe kowe ku menang ya ora nanging ya kabeh iku ya diukur kanggo awake dhewe yang sekiranya awake iki dhewe iki ya ora mumpuni lombane bab iku ya liyane
misal contohnya lomba apa ta apa sing pas kanggo awakmu. Yen pikirin mbok yen lomba lari kira kudune kurang pas kanggo awakmu, lah wong nakunmu wae ibal-ibul elon-elon. Injih mboke, iya sing ngono wae. Ya ora apa-apa. Pancen iki ngono ya wulane Agustus, ya bulan sing penuh makna, bulan penuh sejarah. Ana ing wulan iki biyen-biyene para pejuang negarane awake dhewe Negara Kesatuan Republik Indonesia padha bareng-bareng supayane negarane awake dhewe iki merdeka. Lah mulai saka iku kanggo memperingati Hari Pahlawan sing wis padha gugur, para pejuang sing wis padha kapundhut marang kersaning Gusti, ya muga-muga wae kanthi diisi kemerdekaan iki kanggo sing positif. Ngono mbok. Enjih mboke, ya wis sing mbok tak bali dhisik. Ya tutuk ana latihanmu, ya nek iso ya sing sregep.